Asik. Mas. Apa Cahayu? Aku rongdo loh. Allah, masa? Tapi masih kempling loh. Aisyah, mantap. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Cewas. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur napa kula kancane. Kleresan Mas Asik. alias kebetulan. Kebetulan Rancange kata rasa kepotan. asik asik. Yen urut engkal-engkal kerancange tekan omong mangke kula upahi. Topil wong lekan golek momongan. Iki Mbak Yu napa rondo apa wis bebojoan? Ampun jiwa Mas, sampeyan ampun ku cinta kula rongdo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan numpak taksi ning pasar Paing. Huing-huing. Rawan rondo kanggoku rapatek penting. Ning Semarang Mas, tuku kelang opo anting-anting Sumelang ben rongdo dijamin kampling. Kampling Mas. Asik. GST Asik. bersatu. Kompak selalu. GST mana GST? Naik dong ayo. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang PRT naik PRT. napa purun kula kancane. Kleresan Mas alias kebetulan. Rancange kata rasa kapotan. Yen buruk enggal-enggal kerancange tekan omong mangke kula upahi. Topil wong lekan golek momongan. Niki Mbak Yu napa rondo apa wis bebojoan? Ampun jiwa Mas, sampeyan ampun ku cinta kula rongdo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Paing. Huing-huing. Iki rondo napa Mbak Yu badhe tindakan? Ning Semarang Mas, tuku kelang opo anting-anting Sumelang ben rongdo dijamin kampling. Asik. Asik. Jos. Yuk